Ayo kae. Monggo Pak Sudar memberi selamat dateng pengantin hitam lan ugi Soibul Autad secara Bung Haji Roma Irama. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan selamat berjumpa. Kali ini saya ikut mendoakan kepada Soibul Hajat, semoga di dalam hajatan ini sukses sampai paripurna nanti. Amin. Tiada halangan suatu apapun. Amin. Dan untuk sang temanten hitan atau yang dihitankan, semoga lekas sembuh dan meneruskan di bangku pelajarannya. Amin, amin. Pak Roma. Pak Roma. Pak Haji. Haji Sunda. Siki genti dar aja Pak Roma dar. Suarane Gus Dur jajal anggere memberi selamat kepada penonton. Ya, saya ucapkan selamat kepada sang mempelai hitam. Mudah-mudahan lekas sembuh. Ya, segera meneruskan di bangku sekolahnya. Begitu saja kok repot. Ora gak paling dijeni kok. Almarhum Mbah Gino jajal. Gagem sang temanten ingkang dipunsu ingkang dipunsunat mugi-mugi enggal mantun saged nerasaken wonten ing bangku pasinaonipun. Kue jakete jigot nangin kue dar kok angin kok ora bisa mayang sewengi angin. Mangke wonten pamundutan Bu Sophia ugi mangke pun aturi napa Mbak Uci Rondo sini. Oke, siap mangke Bu Sophia insyaallah. Seniki jenengan jambalas rumiyin. Gagrat ngendi kedar? Didi Kempot ya Indramayu tapi sing nyanyi Didi Kempot karo Nunung Alfi. Ya wis dikasih ngapal yo mugari. Ayo Mas. Yo Mas. Oh ah. Thank you.
Maturaken gwing panuwun Mang Sudar, katuran pinar lenggah malih. Kados pundi Bu Sophia wonten pamundutan menapa wau ngendikane Mbak Puji? Tasih wonten pamundut randha sinden kali daun pulus. Oh, daun pulus. Nggih, napa daun pulus e mawon? Gentosan nembang joget kali Mbak Kusminarti terus pundi?